Ini 35 Bu. Ya Allah, jenengan kok nututi ibu to, Nak? 35 ya. 35 ya. Mboten enak lho kula. Mboten apa-apa. Nggih, sampun Bu. Suwun nggih, Nak. Assalamualaikum. Ini 35 Bu. Ya Allah, jenengan kok nututi ibu to, Nak? 35 ya. 35 ya. Mboten enak lho kula. Mboten apa-apa. Nggih, sampun.